terbaik di sini. Mantan dapat masih itu anak muda tidur. Sama juga di sini. Yeah.
wonten Kyai Haji Ma'mun bin Ki Abdul Fattah saking Siman ingkang kawula imut Kyai Abdul Fattah Siman ngantos yuswa sido niku di atas 70-an punika menawi sare mesti maos kita boten pot saking kita menawi sare ugi sepindah kawula merasa bahagia kranten Gusti Aufal punika alhamdulillah punika sampun ngenger sampun belajar wonten ing sarang mila saking punika kados pengadatanipun tiyang sepah-sepah pilih murid punika kados dianggap anak piyambak. Nah, kawula wonten mriki ngraos bahagia senajan kawula punika nggih kados mekaten tapi mestinipun kula nggih lan kados wajib kula nggih merasa bahagia kranten sepindah angsal jodoh ingkang saking keluarga ingkang sae, keluarga ingkang ilmiah, keluarga ingkang insyaallah dipun berkahi dening Allah Subhanahu wa taala. Ingkang mugi-mugi dados jodohan ingkang sae. Kaula mengucapkan sepindah barakallahu laka wa baraka alaika wa jama'a bainakuma fi khair. Nomor kalihipun ucapkan terakhir untuk penutup kami kita kita pada kesempatan ke panjang ribon kami karo nomor gereji Agus Abdul Aimun sampai ribon doa dibun bosku Barakallahu lakuma wa baraka alaikuma wa jama'a bainakuma fi khair. Support each other, together worshiping Allah, seeking His pleasure. We pray that He will fill your life with happiness. Barakallah.